Dik. Papane wis siap, Dik. Wis resik. Kamare wis resik. Wis, baterainya iki mang full, iso gawe HP-an karo rebahan 7 jam. Sampeyan gak usah lapo-lapo wis, HP-an karo rebahan tok ae. Wong wedok kok iso sobo pawon, masak umba-umba. Wis gak usum Dik wong wedok koyo ngono Dik. Wong wedok iku ya kudu rebahan, HP-an. Terus iku lek ana sing ndek marketplace iku tukun kabeh Dik, ndelok marketplace ngono ku nyangen negoen, lek gak iso dinego ya wis tukuwen ngono lho Dik. Lek ongkep iku kipas angine urupno. Kowe lek bosen nyetelo ko musik iko ambek hiburan. Wong wedok wis gak usah pola-pola Dik. Dadi bojo iku sing pengertian ngono ku lho Dik. Wong wedok iku gak usah sapa pawon. Dina-dina ya rebahan ngene tok lho Dik, sing tak jaluk Dik. Lah lapo sampean kok iso kate masak, kate umba-umba, kate kora-kora. Wis gak usum Dik wong wedok kaya ngono ku Dik, ketinggalan zaman. Saiki iki tahun 2023 Dik. Wong wedok kudu rebahan karo HP-an. Check out, blonjo, marketplace kabeh ku delokono Dik. Lek sing sampean seneng iku waruwen, loven. Engko Dik tuku. Sampean ojo merusak nama baikku kok Dik. Nama baike Bogang. Sampean seneng ah. Bojomu iki dadi rasan-rasan. Wong wedok kok iso umek penggawean omah tok, Umba-umba kora-kora adang. Ora usum Dik, ora usum. Wong wedok jaman saiki kudu rebahan. HP-an rebahan. Ngono lho Dik wong wedok Dik. Iku jenenge wong wedok iso ditiru, patut dicontoh. Ojo dadi wong wedok gak genah ta lah Dik. Sopo sing ngongkon sampean ngurupno Magicom Sopo? Wong wedok iso ngurupno Magicom, adang, cidek kompor, ngepel nyapu. Ya Allah ya Robbi. Kotor Dik, kulitmu kotor. Wis gak usum Dik. Saiki wong wedok nandangi penggawean omah wis gak usum. Saiki wong wedok iku ya kudu rebahan, HP-an. Terus iku milih-milih iku sing ndek marketplace iku tukun kabeh ngono lho Dik. Aja ngarakno wong lanang isin ta Dik. Isin ndek sawang tangga-tangga lho. Engko kirane wong lanang gak tau belanjani. Ya lho Dik. Awas sampean sampe tangi sampean. Kudu rebahan tok sedina iki, kudu HP-an tok. Golek sampe ketok tangi sampean Dik. Kok angel temen sing kandananmu, Dik? Angel temen kandananmu. Duit entek golekne ngono lho, Dik. Tukun kabeh wis cepetan. Mas. Pengen mangan, Mas. Mas. Kayaknya kopi, Mas.